Diluk moyo nahyo ing asepi sinimpen telenging kalbu. Pambukaning warana talen saking liyep layap ing aluyut pindho kesating supena apa drapang sing goting kang murusing dumadi ing nalika semono wonten titah Gusti asifat dalu mewah wanita ingkang samadya netepi jejering sak nganti alamat diamatuti boten para pejabat ingkang dadi nundi-undi sarta angloro rak Sidarjo turat edi endahing budaya luhur budaya tetes pikiran daya kang tuwuh saking oseking manah kelaton menika para kadang saking pinanggih saribit ingkang nasta Sekar Mayang acara ingkang sepindhah nggih menika adicara Liru Sekar Mayang monggo disumbaken Liru Sekar Mayang kang damel saking wit agung ipak papat minangka lambang dulur sekawan gangsal pancer woh surya loro cacah minangka lambang srengenge lan rembulan semian daru kirang ditama mega rumpi bintang lintang minangka kembang oyote bayu kelaton menika adicara Liru Sekar Mayang sampun paripurna sakjengipun kapandhu dening Ibu Pangrabusana pinanten saribet andhakaken adicara balangan pinanten kakung balang sabdak kang dipun waos kaliyan pinanten putri sabdak utawi gangsal punika kandamel saking ujungan sedak lumah lan kurepe beda rupane nanging yen diligit padha rasane monggo adicara balangan kula hitung 1 2 3 monggo Mas nah nggih lamun adicara balangan kang sampun kalaksanan saksipun adicara kapandhu dening Ibu Pangrabusana pinanten saribet andhakaken adicara saklajengipun adicara saklajengipun menika adicara Jawat Asta Minangka pinanganten putri paring panghormatanipun atas rawing pinanganten kakung adicara Jawat Asta sampun paripurna kalajengaken kapandhu dening Ibu Pangrabusana pinanganten saribet andhakaken adicara saklajengipun adicara saklajengipun nggih menika adicara midak tigan kamidak dening suku tengen pinanganten kakung tigan kamidak dening suku tengen pinanganten kakung pecah putih raga kuning sukma pitangae pecah tigan minangka lambang babaring wiji mugi-mugi pinanganten saribet punika anggenipun nglampahi mahdeyaning bebrayan agung enggal pinaringan welas sing Gusti ingkang arupi momongan ingkang dipun blontan sesarengan kanthi kebak tali katresnan jati salajengipun adicara nindakaken kalajengaken inggih menika pinanganten putri Abasuh suku tengen pinanganten kakung minangka pratandha minangka lambang doa mugi-mugi pinanganten kakung menika anggenipun mimpin keluarga tansah pikantuk mergi ingkang kaleresan saengga saged bangun keluarga ingkang agung ingkang mangyobagya ayam tentrem gemah ripak roh jinawi boten wonten kekurangan satunggal punapa adicara Basuh suku tengen pinanganten kakung sampun paripurna salajengipun adicara junjung derajat menika pinanganten kakung jumenangaken pinanganten putri ateges junjung derajatipun pinanganten putri minangka salah tunggaling garwa ingkang kedah dijaga supados anggenipun nglampahi magyaning bebrayan agung tansah pinaringan rahayu wilujeng tebya ing sambikala adicara saklajengipun nggih menika adicara ngideri jagat adicara ngideri jagat punika dipun pundhut filosofipun dari saking Nabi Adam saha Kidawa
Sasampunipun ditumuraken wonten alam donya tisah wonten setunggal atus taun boten panggih sakesingipun Nabi Adam donga dhumateng ngarsaning Gusti supados dipanggihaken salajengipun dipun panggihaken wonten Jabal Rahmah. Adicara ngiderijaken sampun paripurna nglajengaken adicara ngunjuk tirta wening. Tirta ateges banyu, wening ateges urdining Gusti ingkang Maha Wening. Mugi-mugi pinanggih saripun anggenipun nglampahi madyan kebrayan agung tansah pikantuk urdining Gusti ingkang Maha Wening ingkang arupi pitulungan utawi pitedah saengga anggenipun nglampahi madyan kebrayan agung tansah pikantuk mergi ingkang kalorsan sakuta mamangun keluarga ingkang mangayu bagya, keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Amin. Adicara ngunjuk tirta wening sampun paripurna. Salajengipun kapandu dening Ibu Prangapu Busana pinanganten saripun andhaken adicara salajengipun. Adicara salajengipun nggih menika adicara sindur kinayep ya sinduran. Sarana slendang suta lan reta abang lan putih. Kanjeng Rama mapan wonten ngajenge laku. Dene punapa Dene punapa Kanjeng Rama mapan wonten ngajenge laku ing ngarsa sung tulodo. Ateges Kanjeng Rama tansah paring kedah dumateng pinangan saripun anggenipun nglampahi madyan bebrayan agung kedah ati-ati lan waspada. Dene punapa pinanganten saripun mapan wonten tengahing laku ing madya bangun karsa ateges pinanggih saripun tansah nderek anyeng kuyung napa ingkang dados pitahipun Kanjeng Rama. Dina punapa Kanjeng Ibu mapan wonten petiting laku minangka pratandha bilih Kanjeng Ibu tansah nderek anyeng kuyung kanthi donga-donga anteping kalbu rinten kelawan dalu tut puri handayake. Platong nika adhara mongko sampun dumugi ing dampar panglelenggahan anggenipun Kang Maha Wening. Mugi-mugi anggenipun nglampahi madyan bebrayan agung tansah pikantuk werdining Gusti Kang Maha Wening. Kalian adicara ngunjuk tirta wening sampun paripurna. Adicara salajengipun nggih menika adicara sungkeman. Mila sakderengipun adicara sungkeman pinanganten kakung kedah nanggalaken pusaka rumiyin ingkang arupi keris utawi sebahiring hulun ya purpuri sang murtengrat warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Allahumma sholli ala Muhammad wa ala ali Muhammad amma ba'du. Nuwun panjenengan ingkang sabu minabekten, para alim, para ulama, para sesepuh pinispo ingkang agung mastuti dumateng pepoyaning kautaman. Para pangbat-pangbating prajurit ing nagari ingkang kinarya pangayumaning para kawula dasing ingkang pantes sidarsana sumawana sangyaning para rawuh kakung mewah putri ingkang dadi hormatan. Langkung rumiyin ngengeti kita sedaya punika kitab sawampah ingkang tinurba kawasesa dening Gusti Kang Maha Kuwaos. Pramila monggo kita tansah mujukaken puji syukur alhamdulillah. Dene punapa
ngantos wekdal sapunika kula telah panjenengan sami saged silaturahmi wonten dalem mriki kanthi wilujeng boten alangan satunggal punapa. Ingkang awali sholawat salam mugi tansah kunjuk dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam salah tunggal rasul ingkang kita ajeng-ajeng syafaatipun ing dinten yaumul kiamat. Hadirin para tamu ingkang kula hormati, saderengipun adicara kita lajengaken monggo kita sesarengan maos surat Fatihah supados adicara punika saged kalamat kanthi lancar tansah pikantuk berkah Gusti Kang Maha Agung. Ila hadratin Nabi Mustafa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wasallam al-Fatihah. Wa ala alihi washabihi ajma'in. Rabbi israh li sadri wa yassir amri wa la hawlatan bi lisani yafqahu qawli wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Wallahu ta'ala bi kitabil karim wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah inna fi dzalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Ayat. Hadirin wa taramin katur dumateng para alim, para kiai, para penyayi, para asatid dan asatidah, para bini sepuh dan sesepuh yang senantiasa saya taati petunjuk-petunjuknya. Wabil khusus katur dumateng Bapak Suparto saha Ibu Sri Wayuni sakwarga ingkang bahagia, Ananda Artina dan Ananda Dimas yang alhamdulillah tadi telah melaksanakan abdi nikah lumantar KUA Kecamatan Sukun netapi hukum agama Islam minangka umat muslim. Kairing donga dan harapan mugi binaan dan saripin anebun diperayat dados sebuah ingkang sakinah wa rahmah pusananipun dados keluarga bahagia ingkang badan dadi dening Allah Subhanahu wa taala. Bilih ing tembe ing enggal kanugrahan katurunan mugi pinarengono putra putri ingkang saleh wa salihah. Salajengipun salawat sarta salam monggo tansah aturaken dumateng junjungan Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam saha para keluarga lan sahabat nuwun ingkang sampun kunjuk pinaringan panganan sareng mulya lan kita ingkang dipun alhamdulillah ngantos dinten menika tesih saged nglampahi menapa ingkang dados tuntunan ajaranipun menika ajaran agama Islam. Amin. Kelak di yaumil kiamah kita tetap mendapat syafaatnya.